oleh sumurante hobelo. Oh, manus maning jajaran Petro kantong bolong. Menungso ming batur gedhi bal 17 wong elek nyelam lipat kowe iki ming kere. Kowe iki ming pono kawane kok ucap mundur wiri kaya grojogan nyerwetek kaya bedhe sempun Bapak Tegalan. Apa mbok kira Begawan Durna ora krungu? Apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing tok kandhake? Mireng to, Mbah. Krungu arep apa? Wong nggih nyuwun ngapunten. Ora ana pangapura kanggo kowe. Wis ora ana pangapura kanggo kowe, sapenakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngastina, putu Lesmana Mandra Kumara, tak senggo Lesmana ki wong edan, tak senggo Lesmana ki wong kentir. Apa ora? Nun sewu. Lah apa ora? Lho, heeh kae dudu perkaramu. Ya pancen Lesmana ki kurang saon, pancen bener. Nek rasa dikandak-kandake nang kene. Wong natane Lesmana ki pengen rabi. Lah kok tok oncaki elek Lesmana. Dimenan Prabu Asmara Dewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina mergo saka cangkemmu sing wis drangat-drangat tanpa aturan keparat kowe. Petruk. Petruk ana kula. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Ningsun Patih Wasisa Praja. Oh lho inggih. Diweji semban kula, pengayoman kula wonten ing Madya Pada prapting delahan. Wanter sabda pangandika Paduka Gusti kula inggih sinuwun. Miji dhateng ngabdi kepatihan. Mugi andhadosna ing kawuningan nalika ing ngabdi kepatihan mapan wonten ing sak jawining negari. Kumitir acara maras raos ing manahipun ing ngabdi. Pinduran salomba pinanjeneng alun-alun. Nanging sareng wonten ngarsa Paduka tebih saking raos kemarasan diweji awanter sabda pangandika Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Asmara Dewa. Pati wonten timbalan. Paran pawartane nggone ringsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negara. Mula matur marang panjenengan ingsun menawi Paduka ndanggo bab tata rakiting negari. Sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saeka kabeh akar luguring nusa bangsa tuwin negari ing Sela Bentar. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhatanipun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja Paduka katemping marang muka mboten badhe anggepa kanca Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sembahan kula. Gawe bombong penggalingsun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase. Lan kaprayogakna nggone ngadhem ngarsaning sun pate kawula nok inggih diwaji. Sampun boten kirang prayoga ingkang kula ngabiyantu ngersa Paduka Gusti kula ingkang padha saur manuk jenenging Snadya Manem Brama marang rawuhing priyagung yang padha rawuh ana ing Gatraya negara ing Sela Bentar. Purba wasisa wonten asta Paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Kula semanggaken Paduka Gusti kula sanata patih ya. Kula nuwun sewu. Sampun kinten kula menika tumambuh yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Menawi asmanipun mbok menawi kula mboten badhe lepat. Menapa kepara saestu ingkang sampun kepareng lenggah wonten ing Datraya negari Sela Bentar menika menawi mboten klentu ingkang kondhang ngumandhang ngebaki jagat panjenengan Sang Tapa Begawan Durna. Kula nuwun sewu penemban. Menapa lakar kleresan mekaten ingkang dados aturipun ing abdi pun Asmara Dewa. Gandhak blaguduk swalu gembol sumorante hawela. Kula nuwun inggih Nger. Res menawi dados sabda pangandika Paduka anak Prabu Asmara Dewa. Kula menika pandhita ing Sukalima. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Begawan Durna. Wiladal jagat Dewa Bathara. Menawi mekaten persasat negari kula menika pikantuk kanugrahan dening namung sak negari alit teka karawuhan Begawan Durna ingkang satuhu kondhang
wonten ing jagat pundi kemawon sami priksa beli panjenengan menika satunggiling brahmana ingkang lantip panggraitanipun ingkang sampun buntas kawruhipun penemban. Matur nuwun, matur nuwun. Sanget andadosaken bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Dene samangke kula saged sak pejagong lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Tumrap ingkang Bapa ing Sukalima menika gesang wonten ing Madyapada menika menawi jembaraken pasrawungan. Menika mujudaken satunggiling kesugihan ingkang boten saged remban. Nanging saderengipun menawi kepareng kula ngaturaken pasgan panakrami kunjuk ngersanipun Sang Tapa Begawan Durna ing Sukalima. Kula tampi, kula tampi. Akan yo bombong raos sing manahipun ingkang Bapa. Namung kemareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Asmaradewa. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang urma keting werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan mugi kepareng sumene ingkang sawetawis menawi boten klintu ingkang andherekaken Sang Tapa kula ugi nate mireng asmanipun nanging nembe sepisan menika kula sak pejagong menapa paduka menika Nalindring Mandura ingkang jejuluk Prabu Baladewa sinuwun jagat wasisaning Bathara Wayapura jagat Pathik Indra Jaladewaku. Rama Prabu kasinggihan mekaten. Kula menika Nalindring Mandura pun Prabu Baladewa. Wih ladal, inggih, inggih. Matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dinijeng andika anak Prabu Mandura kepareng rawuh wonten negaring Sila Bentar mriki. Awrat-awratipun nderekaken dhateng Bapa Begawan Durna. Anggenipun sampun keparang sowan wonten negaring Sila Bentar. Kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang putra ing Mandura kunjuk ngersanipun jengandika Kanjeng Rama Prabu Asmaradewa. Kula tampi andadosaken suka birawaning manah kula nggih mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Angger Baladewa. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantul ngersa paduka Rama Prabu Asmaradewa. Ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang abdi. Dene namung sak negari kula kemawon kerawuhan para sepuh, para minulya. Ing ngriki lenggan menika kepareng tedhak wonten negari ing Sila Bentar. Nuwun sewu Premban. Menapa dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene jengandika Sang Tapa Begawan Durna rawuh wonten negari ing Sila Bentar. Upami kepareng kawedharing kathah wonten kababarna nanging menawi wadi tumraping sangganing para nayaka miwah para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Asmaradewa Premban. Sanget ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa pepindhan nger. Dene mekaten miyos sing pangandika paduka andadosaken tentrem raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Estunipun anggen kula sowan menika sepisan kula menika jejeripun brahmana. Jenyatanipun pandhita menika kedah jembar pasrawunganipun. Nyatanipun nadyan nembe sepisan menika kula sowan wonten negaring Sila Bentar mriki tanceping kekadangan paduka anak Prabu Asmaradewa. Kinten kula kadidene sampun sarawung pinten-pinten taun. Menika andadosaken bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima nggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan Premban. Ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh. Lah menika estunipun sowan kula kira mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika pun anak Prabu Duryudana sesembahan kula ing negari Ngastina. Sumados kula angunari wonten pundi dunungipun negari Sila Bentar. Keparenging dewa kula saged pinanggih praja ingkang sebut Sila Bentar lan sakmangke sampun saged pepanggihan lan paduka anak Prabu Asmaradewa. Ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa ta sababipun dene jengandika diutus dening Sinuwun Prabu ing Ngastina Sinuwun Prabu Duryudana supados rawuh wonten negari Sila Bentar. Menapa dipun keparengaken Radi Mingset anggen kula ngabiyantul ngersa paduka sampun ngantos duna dungkap panampi paduka anak Prabu Asmaradewa kula sumanggaken Bapa Penembaning Sukalima Sang Tapa Begawan Durna. Sawanipun ing Bapa ing Sukalima wonten negaring Sila Bentar menika mboten sanes kejawi namung badhe nyuwun kawelasan dhateng paduka anak Prabu Asmaradewa magepokan kalian kawontenan negari Ngastina. Inggih menika ing dipun lampahi wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara
Sacarita anak Prabu Duryudana menika bingung-bingung kenganglangan penggalihipun krana nampi pamutahipun atmajanipun inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kacariyos Lesmana menika gandrung-gandrung kapirangu kapandhuk beda ring katresnan. Monggo sareng dipun dangu dening anak Prabu Duryudana, Lesmana menika maloka bilih gandrung kalian putri saking negaring Sila Bentar, atmajanipun Sang Prabu Asmaradewa. Inggih menika ingkang pewangi Dewi Asmarawati. Kula nuwun sewu, Nger. Menapa kepara nyata bilih panjenengan menika nggadahi putra putri ingkang ibaratipun sekar menika sampun ambabar gondo arum wonten negaring Sila Bentar menika. Jagat wasisaning Bathara Wayaktura jagat wiladal. Menapa ing dipun dawuhaken Sang Tapa Begawan Durna menika apan kepara saestu. Oh, menawi ngaten cocok. Tegesipun Lesmana menika mboten damel-damel suraos utawi mboten damel-damel anggenipun gandrung kaliyan setunggiling wanita. Nyatanipun sareng kula upaya pinanggih negari Sila Bentar lan saged pinanggih lan paduka sinuwun Prabu Asmaradewa. Ing mekaten samangke kula menika sowan minangka wakilipun anak Prabu Duryudana angebun-bun enjang Hanjejawa sonten. Sowan kula ngemis ngertos paduka anak Prabu Asmaradewa wonten suka lilaning penggalih. Ingkang putra-putri pun Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negaring Ngastina sampun kula cawisaken jempana joli-jolan pamboyong ing temanten putri samangke badhe dipun dhaup dening pun wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu sinuwun. Menapa dipun dawuhaken Bapak Penemban Durung menika apan kepara saestu kula menawa dados saksi tama nalika semanten ingkang abdipun Baladewa katimbalan sowan wonten negari Ngastina. Lan nampi dawuh pendherekipun Yai Prabu Duryudana supados kula ndherekaken jengkaripun Bapak Begawan Durna sowan wonten negaring Sila Bentar ingkang wigatos dados saksi tama badhe aturipun Penemban Durna menika ingkang kunjuk dhateng paduka Gusti kula ing Sila Bentar. Sanget boten nginten ing atasipun anak kula Lesmana Mandra Kumara menika pinanggih kaliyan ingkang putra pun Dewi Asmarawati menika namung medal margining pasumpenan ewa dene sakmangke kababar kasunyatan wonten praja ingkang winastan Sila Bentar. Lan sakmangke kula wonten sukalaning penggalih. Mulung penggalih paduka sinuwun Prabu Asmaradewa keparenga sakmangke maringaken dhateng ingkang putra. Sanget mesakaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandra Kumara. Atmaja Nalindra anggenipun gandrung-gandrung paribasanipun ngantos kados dene tiyang bambung tulut ngulurung. Mila sinuwun kula suwun kanthi sanget keparenga paduka maringaken dhateng putra kula baya wonten negari Ngastina. Menika saestu lho, Nger, menika leres. Mboten kula kok damel-damel. Lesmana menika nuwun sewu nadyan Atmaja Nalindra ning mboten nampi kabejang sekedhik kemawon. Lesmana menika putra Nalindra ingkang mboten nampi kabejang sekedhik kemawon. Menika tansah lara lapa langkung-langkung babakan pawestri. Sampun wangsul Lesmana Mandra Kumara menika badhe kepengin dhaup kaliyan putri Nalindra ewadene gagar wigar tanantuk karya. Putri Madukara ugi gagar, putri Darawati ugi gagar wigar tanpa karya. Kathah sanget putri ning Brahmana ingkang dipun gaya dening Lesmana ewadene Lesmana menika ugi gagal mboten saged kasembatan dhaup. Wangsul wangsul gaya putri tartemtu cabaring damel. Oh, mesakaken sanget, Nger. Malah do nalika semanten menika men kepengin rabi sinden we ora kelakon. Jabi, monggo wis layang-layangan. Wis WA-WA-an. Ewadene kok meso gagal. Lesmana menika setunggiling putra Nalindra ingkang mboten nampi kapejang sekedhik kemawon. Mila kula suwun kanthi sanget samangke menawi jenengan dika anak Prabu kepareng maringaken ingkang putra tumuli ingkang putra kula boyo wonten negari ing Ngastina lajeng kula dhaupaken kaliyan Lesmana Mandra Kumara supados saged sarambut sarimbit kaliyan temanten kakung. Inggih kula mangertos Bapak Penemban. Oh, mesakaken, Nger, mesakaken. Mangka Lesmana menika sampun lulus anggenipun mapan wonten ing bangku pasinaon. Nyatanipun ugi mboten wonten ingkang purun dipun rabi dalem Lesmana. Lesmana menika sampun sarjana ekonomi.
Menapa ngaten? Nggih. Nek nyatane ya wis ora gelem di pesapa-sapa menika lho. Sialipun Lesmana menika mapan wonten ing mriki menika. Mila, Ger. Nuwun sewu menawi jenengan dika maringaken dhateng Kang Putra. Oh, kula sangat ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Panjenengan badhe dipun ninggahaken derajatipun. Nuwun sewu, panjenengan menika namung Nalendra alit. Negari menika namung negari alit. Menawi jenengan dika bebesanan kaliyan pun Prabu Duryudana Nalendra ingkang kuncara handayang bawana jagat menika ngantos kebrebeken dhateng mandhangipun Prabu Duryudana sami kemawon panjenengan menika dipun angkat derajatipun dados besanipun Nalendra ingkang sugih bandha bandhu sugih bandha tegesipun sugih brana picis sugih bandhu tegesipun Nalendra ingkang ababala raja cobi kula aturi menggalih dipun bongkar lajeng dipun dantosi ingkang langkung sae. Kula pitados panjenenganipun anak Prabu menika nadyan Nalendra nanging kula ngertos gadah kreta kencana namung setunggal. Nggih ta? Prabu Duryudana menika gadah kreta kencana cacahipun 117. Mangke kagem panjenengan selangkung. Mangke kagem panjenengan selangkung. Anak Prabu Duryudana mboten badhe awel menawi peparing dhateng besanipun. Nggih, nanging kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu, Bapak Penembanduna kula menika gesang menika namung sak madya kemawon. Leres. Lajeng kersanipun kula menika ugi bingung. Lho, bingungipun perkawis menapa? Menawi jenengan dika menika badhe mboyong dhateng anak kula menika tiyang sepuh. Kula kinten kathah tiyang sepuh ingkang kepengin anakipun menika mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda. Kasinggihan. Nanging menawi kula maringaken menawi anak kula mboten purun dipun dhawuh puranipun namung setunggal inggih menika tresna utawi seneng jalaran tiyang keplok menika mboten badhe mungel menawi mboten tangan kalih menawi namung tangan setunggal menika mangke mboten badhe sae kedadosanipun ingkang pamanten kakung ugi tresna temanten putri ugi tresna menika gegaran ingkang kukuh bakuh tumrapipun tiyang ing badhe mangun Bali Wisma menika angka setunggal angka kalih kenceng lho ngagem kenceng barang. Inggih. Ingkang kenceng menapanipun? Ingkang kenceng manahipun. Merga tiyang badhe nambut mukti sebaya mati yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking. Nyatanipun wonten tetembungan garwa. Garwa menika rong pribadi ingkang wis dadi sak badan. Duwe ancas gegayoning urip ingkang ditunggalake menika tegesipun garwa. Lho. Kok benten kalian ngen kula nggih? Garwa menika siji sigar siji dawa. Bapak Durna mriki nek ngendika lho nyatanipun sami ngendikaken ngaten kok nggih. Jebul garwa menika rong pribadi wis dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayoning urip iki wis ditunggalake. Oh, menika sae. Nek cantrik-cantrik sampeyan kudune iso benerke. Mangke badhe kula beneraken. Nggih. Menika ing angka salajengipun kepareng, tegesipun kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kekalipun kedah sami-sami kepareng sebab tiyang mangun Bali Wisma menika mboten kok njodhokaken awakipun piyambak nanging njodhokaken tiyang sepuh tangga tepalih sanak kadang mitra kawruh lan sanes-sanesipun sedaya sampun sarujuk menika mangke menawi wonten bobol boroting lelampahan ubayane ora bakal balenjani. Oh pancen leres menapa menika mau nggih siji seneng loro kenceng kaping tiganipun wilujeng utawi kepareng kaping tiganipun kepareng oh sae menika petanganipun tiyang bangun Bali Wisma menawi patokan tigang perkawis menika sae nanging tumrap kula menika wonten saka lima menika mboten ngaten menika lho wonten saka lima mboten ngaten menika mboten nanging petanganipun tasih petangan cara kina inggih menika Pancasuda menika dos pundi Pancasuda menika dinten kelairanipun temanten kakung lan pasaranipun dipun jumlah dipun dadakan setunggalkan kelairanipun temanten putri lajeng mangke dipun suda 55 malah cara kuna banget menika inggih menawi turaipun siji utawi setunggal turaipun siji menika tegesipun pegat pati tegese durung rampung le omah salah siji tekaning pati dadi rondo utawa duda. Oh ngaten. Inggih. Yen loro menika jodoh. Tegesipun angenipun bangun Bali Wisma menika mangke badhe jodoh. Jodoh tegesipun dipun tetunggalaken dhateng pangawasaning Dat Kamur Wengdat menawi telu menika wahyu.
Wis jodoh kedunungan wahyu, menggok ngemplok obah mamah. Menika nek temu telu. Nek temune papat, nek ketemune papat menika pegat rezekine. Tegese nadan dikaya ngapa le golek dhuwit ning ora iso cemantel. Apa-apa mesti entek, apa-apa mesti entek. Menika tiba papat. Bawuduna. Wonten dawuh. Nek tiba 5 Sudah 5 kok tiba 5 nika pripun? Tiba 5, tibane ya entek 0. Ndak tegese. Nek tiba 5 entek niku hitungane pripun? Nek tiba 5 entek niku hitungane rasa dijodokke. Niku bakal entek-entekan. Le rabi ya ora kepeneran, jer padu wae, ora anak-anak bandane entek. Niku nek disuda-suda ora turah menika kaya ngoten niku. Ngaten. Kula tak takon. Napa wonten hitungane pinten tibane wong rabi menungso ning ora entuk menungso. Ah niku ya sengkring niku. Ampun kaya ngaten. Oh, kanca dhewe kok ngenani. Ora seneng ah kula. Kula niku namung takon, mboten cah ditakokke. Niku tiba 2/4. 2/4 nggih, menika namung nganu kok nggih menapa lelakon kudu dilakoni. Nggih, mila saenipun kedatipun tenggo, mangke kula ingkang badhe nanting dhateng anak kula pun Asmarawati. Kados pundi mangke aturipun anak kula suwun Bapa Penemban Durna miwasi nuwun mandura kedah nampi Asmarawati Penemban. Sidhem jroning pasewakan wadukung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendratama mangu-mangu mangonengi lerwu sing duka cita berbuti mandana raras ing dereng ngantos paripesame Balwacana nalika semanten kasaru geger jaba pihak ngarsa tangkeping murika sebahan punamung apa to kang dadi darunane ora rumacan rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saking negari Ngamarta nenggi abdi kinasih negari Ngamarta ki ora Petro kantong bolengking drajak-drajak dumraja tanpa panah karo cingak kang samya mulat mangrun brengkara kawula kanca pihak piyana daya minggir jaluk dalan mendalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta
dalah nganti kaget penggali ingsun durung nganti tutup pun nampa pangendikaning Sang Rama Begawan Durna lah kok dadi iki ana wujuding kawula cilik ingkang sowan ana ing negara ing Sila Bentar monggo ndarang ndak waspadake ndak tiling-tilingke iki kok kaya tau ngerti nadyan mung ana gambar-gambar sing sok diumbulke cah cilik-cilik kae. Nek ora kleru apa iki ingkang arane Petruk ngono kae apa piye? Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene Demawaing Tawang Towang. Sinuwun. Leres menapa ing dados pangendika paduka kula menika abdi Petruk Kantong Bolong. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Wela. Disawang pasuryane wae wis gawe seneng. Ing atase ana pawongan kok awake sarwa dawa. Nggih wonten sing cendhek. Iya, Petruk Rarja Sapraptamu. Tansah pinangan ing kawidadan ing sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin gayana ing kasantosan. Nyuwun pangapunten kula badhe nyuwun priksa menapa leres menika ingkang winastan negari ing Sila Bentar. Awit kula dumugi wonten ing mergi ageng menika wonten gepura lajeng wonten tulisanipun Anda memasuki wilayah Sila Bentar. Napa leres? Iya iki negara ing Sila Bentar Petruk. Wah, lah nek ngaten nggen kula ketayalan kekalangan Malaya persasat ngubengi jagat menika mboten sisip. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Iya, ingsun nalindra ing Sila Bentar Prabu Asmaradewa. Wah, matur suwun. Sidane ya kecekel, anggere wong tak takoni mesti ora do ngerti, wong tak takoni mesti ora ngerti. Ya karang negaraku ki negara cilik Petruk. Mboten napa-napa, cilik kali gedhe niku gumantung anggenipun ngasta bawat pemerintahan. Duwe negara gedhe ning nek kawulane pating slebar ora karu-karuan kahanane rusak niku ya ora bakal apik. Ning duwe negara cilik nek iso gawe tentrem para kawula wekasan mujudake kawula ingkang ayom-ayem tentrem kahanane gemah ripah loh jinawi menika malah langkung prayogi. Iya, bener pancen mengkono Petruk. Petruk kowe padha slamet sak pratamu Petruk. Lho. Heeh. Aku pepundhenmu ing Sukalima. Weh, lah wilujeng Mbah bekti kula kunjuk. Tak tampa. Pangestuku tampanana ya Petruk. Lho nggih. Karo sapa kowe? Piyambak. Loh, biasane ngejak Bagong. Lagi mboten cocok lahir batin kula karo Bagong. Perkarane apa sing jeneng kowe sedulur padha-padha anake Semar kok ora cocok? Mboten wonten perkara napa, wong ati niku ora iso diapusi, nek lagi ora cocok ya ora cocok, nek lagi cocok ya weh persasat ora iso genggang sarikma. Nek lagi ora cocok ya kula niku omongan wae moh. Ngono nggih. Nek ora ana apa-apa ta Petruk, mboten wonten apa-apa. Bagong ya slamet wae kakangmu Gareng ya slamet pangestunipun Penemban wilujeng. Prayogakno nggon mulungga. Lho niki sampun mboten kirang prayogi Penemban. Petruk Kantong Bolong Mundur Arjo Sapraptamu. Wah, ngendikane nek kaya ngene mesti sinuwun Mandura. Ya, aku bendaramu Mandura. Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Ya, tak tampa. Pangestuku tampanana, kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ana kawan. Ana wigati apa dene jeneng sira ngabiyantur ning ngarsaning ingsun. Utus dening kepundhenmu Pandhawa. Sadèrèngipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bidung teling rong klapa. Apunten apabila wonten lupat kula nggih kula munjatrasa paduka Sang Nata. Ora dadi ngopo Petruk, matur sembah nuwun. Critanipun Petruk nika nadyan wujuding mung loro saudon telu saurupan ning nuwun sewu dalu menika kula dados piyayi. Lho. Dadi piyayi lire piye? Mergi sowan kula menika mboten saking kajengan kula piyambak. Nek saka karep kula dhewe tetep Petruk niku dadi wong kere, tetep wong ora duwe, ya mung sak batur. Ning gandeng sing kongkon kula niku para her-her. Sing utusan kula menika para minulya. Ing atase Petruk menika mung kawan kok dipercaya karo para her, para minulya. Niku tegese kula kecipratan derajat pangkating sing utusan kalih kula. Sing utusan sira sapa? Nalika semanten negari Ngamarta menika ngawontenaken parapatan agung. Dedrek
Rembag boten sanes kejawi namung badhe nglamar putra putri negaring Sela Bentar atmajanipun Prabu Asmaradewa ingkang wangi Dewi Asmarawati. Nalika semanten sinten ingkang dipun dawuhi boten sami boten sami sagah krana sami dereng ngertos papanipun negaring Sela Bentar. Ing derajate Petruk. Lah kok dumadakan sinuwun Prabu Darmakusuma menika nuding kula Petruk tratap. Kula maju. Kowe sing seneng dolan, kowe sing seneng samba mrana-mrana golek ana negara Sela Bentar lamaran Dewi Asmarawati ngaten nika tanpa nganggo dipikir panjang. Kula tumunten budal. Lah kok jebul teng dalan kula niku ya bingung ora ngerti nggone kok mangkat lho niku. Bareng tekan dalan kula takon-takon terus dumugi wonten mriki menika. Mila sinuwun sowan kula menika dipun utus Punden Pandhawa badhe amboyong ingkang putra-putri pewangi Dewi Asmarawati badhe kula boyong wonten negari ing Ngamarta. Anakku bakal dikresake dening para Pandhawa. Nggih. Lho, lah sak banjure arep kanggo apa Petruk? Lho, dirabi. Ngoten. Sapa sing bakal dadi temanten lanang? Lah niki masih dalam musyawarah. Lho kusik. Wong nglamar wong wedok kok mantene durung cetha iki piye? Nglamar wong wedok kok mantene lanang durung cetha iki piye? Ah miki wau ya dedrek mergo sapa sing arep didhawuhake kali Ndara Dewi Asmarawati. Nek Ndara Werkudara niku garwane wis 3. Wau ditari kali Sinten Prabu Darmakusuma. Apa kowe Werkudara? Wah. Munggah. Kesel ngoten niku. Saya terus Ndara Janaka niku malah bojone ora iso ditung nang ndi-ndi eneng. Apa kowe Janaka? Ndara Janaka ya klecam-klecem. Raden Janaka wangsulane piye? Pengendikane piye? Menawi kula nderekke mawon Kaka Prabu, namung kula tak sumerep calon manten wedok. Kula selera menapa mboten? Raden Janaka ngendika ya nggih, ayo Kakang. Nika niku karepe ya cocok karo atine, cocok karo rasane lagi dipek. Ayo angel. Iya. Lah ngono niku mboten wonten sing purun, terus Petruk didangu nek Ndara Puntadewa. Apa kowe truk ngoten niku karo mesem. Kula nggih ngerti nek Ndara Puntadewa niku gojek. Kula muni mboten kula niku arep sing nggo ragat apa nggo nyicil mendring bendina wae kangel ora jamak-jamak. Kok malah arep rabi meneh kurang gawean. Lah terus arep dirapik karo sapa? Perkara niki mengke gampil. Ning sing jelas niku rawuhipun Ndara Asmarawati ingkang putra menika wonten negari Ngamarta. Tartemtu mangke mboten badhe dawuh wonten juranging kasangsaran ning badhe dawuh wonten juranging ngabagyan. Mula saking menika Gandeng Petruk ingkang dipun utus samangke kepareng nggalih padukaipun Prabu Asmaradewa menggalihaken aturipun Petruk kaparingaken menapa mboten menika gumantung dhateng panjenengan. Menawi kaparingaken ngaturaken panuwun ingkang tanpa pawindhan nek mboten sebabe napa jalane napa ndara-ndara kula Pandhawa menika mustikaning satriya. Sapa to sing ora tepung karo Ndara Pandhawa? Ya ing bab samubarange ning apike Ndara Pandhawa niku kondang perkara becik lan kelakuane sing apik, mboten kok kondang perkara ala mboten. Dados ingkang putra dipun pengku dening para Pandhawa menika mangke sami kemawon panjenengan Sinten Prabu menika pikantuk kanugrahan krana pikantuk mantu salah setunggiling peranganipun Pandhawa punden kula Pandhawa. Iya Petruk iya. Dos pundi kula namung kantun nengga paringaken dhateng kula menapa mboten kula namung nengga Sinuwun Prabu Asmaradewa. Menawi mboten nawa sampeyan panjenengan mboten welas kali kula. Monggo kula dipun kanteni Purbawasesa. Petruk, kowe tak kongkon ora entuk gawe bali tekan negara Ngamarta tak tugel gulumu. Barataya. Napa mboten rekoso? Kula niku wis mangkat blas ora disangoni. Tekan mriki mengke ora entuk gawe mulih. Tekan negara Ngamarta takoni Sinten Prabu Darmakusuma, piye Petruk entuk gawe apa ora? Mboten Sinuwun, Werkudara idaken cengele Petruk. Nyet. Kilat kula melek celeler. Modar.
Panjenengan ora welas kali kula ya welas karo anak bojo kula, anak kula isih cilik-cilik, bojo kula isih cilik-cilik. Anu apa? Apa bojo kula? Iki nek omong sembrono. Kula niku kula sembrono ta omong tembung niku sakarep kula. Iya Petro. Nggih, lha nyuwun ngapunten. Bojo kula ya bar-babaran nganti kula mati mergo kula ora entuk gawe napa mboten rekoso. Wonten dawuh kepiye nggonku bakal paring pangandikan kelawan jeneng para. Sebabe ewu kaya penggalihku. Jalaranipun kowe ngerti Sang Tapa Begawan Durna rawuh mrene sekalian kelawan Nalindring Mandura uga ngayunake anakku Asmarawati. Weh. Niki iya. Nglamar Dewi Asmarawati? Iya, pancen mengkono. Ajeng didhawuhke kalih anak Ngastina, putra Ngastina ya kuwi Raden Lesmana Mandra Kumara Petruk. Mangkiriyen sabar. Mangane sampean mengke kewirangan kula aturi sabar. Sabar piye? Mergi panjenengan nek terus paring pangandikan mergo kula mau derajate ngaceplik niki piyayi-piyayi terus panjenengan ngebutke piyayi maringaken ke putra dhateng Begawan Durna kula nuwun sewu lho sinuwun kula nuwun sewu. Sing jeneng wong tuwa niku pengin anake seneng, sing jeneng wong tuwa niku pengin anake mulya lahir lan batine. Lah iya mesine kaya ngono. Oh nggih. Ning mboten nonton sing jeneng wong tuwa kok nyengsarake anake niku mboten nonton. 1001 wong tuwa sing tegel weruh anake sengsara, luwe-luwe weruh anake urip ing kebak kasangsaran menika mboten badhe wonten. Klebu aku pengen anakku kuwi seneng lahir lan batine. Lah, nek putra panjenengan kepengin seneng lahir lan batine, mang paringke kura. Dawuh kalih piranganipun para Pandhawa salah setunggal. Ning yen panjenengan menika maringke ingkang putra menika kalian Begawan Durna, wah cilaka. Lho kok cilaka tegese? Sampeyan pun tau ngerti Lesmana napa derek? Lesmana Mandra Kumara putra Nalindra Ngastina. Nek jenenge aku wis ngerti. Ning nuwun sewu, pasuryane aku durung ngerti. Nek pasuryane ya lumayan. Dedeg piadeg ya entuk, nuwun sewu rupa ya entuk. Ning nuwun sewu uteke. Lho, kusik. Kok nggonmu kasar uteke? Uteke Lesmana piye? Piye? Nile. Lho tegese piye? Nuwun sewu. Kula rada maju ndak mireng kalih sing do kawegan nggih. Iya. Rada kentir. Apa? Lesmana ndamu sentir. Kentir. Pekok. Ampun suruh-suruh pekok. Nggih. Sama nek prisa mesti malah kemekelen. Anak ratu kok saben dina melu parkir ning pasar niku nek mboten nganggo rompi terusane parkir ngono prit. Ngoten niku Lesmana niku. Mongko nek bengi nyuluh kodhok. Lah. Niku kula kerep. Lho kok kowe ngerti? Lah kula kerep ngancani kok. Nek ora ndek kanca mesti ngebel kula. Ngancani nyuluh kodhok niku ya dikeki dhuwit dinai Brana Picis. Lah kula niku wong ora duwe dikeki Brana Picis ya manut wae nek didhawuhi kok ya. Lah napa sampeyan ajeng ikhlas? Napa sampeyan ajeng seneng? Putra panjenengan sing kondang ayu nganti jagat keberbeken kok mung dipek karo wong pekok. Nuwun sewu lho niku. Kok mung dipek karo wong kentir. Ya bener, Brana Picis pirang-pirang, derajat pangkat pirang-pirang. Ning apa wong kabagyaning batin menika mung cukup diwenehi derajat pangkat, diwenehi Brana Picis. Mboten. Kabagyaning batin menika nadang kekurangan derajat pangkat, kekurangan Brana Picis ning nek sinian niku bakal urip kepenak. Arep ming sarwa cukup. Nek arep kebyokan Brana Picis derajat pangkat dhuwure sondo langit. Nek ming gerus teng ati. Lho pripun? Monggo Lesmana niku pendak dina wah nika pancen anak ratu ning kok saking sugihe terus ming ngentek-entekke dhuwit kok. Wong wedok niku diklumpukke teng kasatriyane. Terus nyeteli kok dosa. Terus do ngomben-ombenan teler. Terus wah wis kaya ngoten niku kula niku ya sok melu sak. Angge kok dienggo refreshing ning pisan pindho. Nglumpuk ngodoke banget terus meja kursi disingkirke nyetel tip
Kita budel. Wonten nika nganti wis napa kaya niku? Napa niku panjenengan ajeng rumangsa anak sampean seneng? Napa kaya niku ajeng rumangsa anak sampean bahagia? Mboten. Anak sampean malah kaya tiba teng juranging kasangsaran. Nek dipadak-padakke, nek ditanding-tandingke ngudume anak ratu, nanding-nandingke putra sampeyan dipenggalih sinuwun. Tindak panjenengan mangke getun timba buri. Walik leh ngomong iki mau. Sego wis dadi jenang ora bakal kuwi dadi sego meneh panjenengan getun ming tiba mburi ora iso nulungi anak sampeyan. Nek sampeyan maringke kalian Petro durung cetha temantene lanang ning nuwun sewu manten lanang waras kabeh tur ya manten lanang bagus kabeh tumindake apik kabeh. Nek sampeyan maringke teng Ndara Lesmana wah sampun padha karo sampeyan wong tuwa sing nglebokke anak sampeyan teng neraka jahanam niku yakin niku. Hawala. Manus maning jajaranan Petro kantong bolong. Menungso ming batur gedibal 17 wong elek nyelam mripat kowe iki ming kere. Kowe iki ming pono kawane kok ucap mundur wili kaya grojogan nyerwetek kaya bedes sempun Bapak Tegalan. Apa mbok kira Begawan Durna ora krungu? Apa mbok kira Begawan Durna ora ngerti apa sing kandhake? Mireng to, Mbah. Krungu arep apa? Wong nggih nyuwun ngapunten. Ora ana pangapura kanggo kowe. Wis ora ana pangapura kanggo kowe, sapenakmu dhewe. Kowe ngias karo putra Ngastina, putu Lesmana Mandrakumara, tak senggo Lesmana ki wong edan, tak senggo Lesmana ki wong kentir. Apa ora? Nuwun sewu. Lah apa ora? Lho, kae dudu perkaramu. Ya pancen Lesmana ki kurang saon, pancen bener. Nek ora rasa dikandak-kandake nang kene. Wong natane Lesmana ki pengen rabi. Lah kok tak oncaki elek Lesmana. Dimen anak Prabu Asmaradewa ora maringake Asmarawati marang negara Ngastina merga saka cangkemmu sing wis drangat-drangat tanpa aturan keparat kowe. Petro ana kula. Waduh, dibut loro ya. Wonten dawuh. Kowe ngerti tatanan ora to? Kowe ngerti tatanan ora? Nek kowe wong tuwa mesti kowe nganggo aturan. Lemu ngomong nganggo aturan. Aja waton ngomong, ning ngomong nganggo waton. Sapenamu dhewe kowe ngias karo Lesmana Mandrakumara. Baladewa iki dadi utusane Kyai Prabu Duryudana supaya mboyong Asmarawati. Lah kok tak mentake rembuge Begawan Durna. Oh, pancen menungso ra tatanan. Gugu karepe dhewe. Rumangsaku tulus kumawasa dumeke dikongkon dening para Pandhawa. Terus rumangsaku kowe duwe kekuatan dumeke dikongkon dening para Pandhawa. Oh, kowe wis ngina karo Lesmana Mandrakumara. Oh, perkara iki aku ora trima. Perkara iki aku ora trima. Petro kantong boleh dandani pakardimu. Aku ora bakal megah midana karo kowe. Mangrin. Hop. Niki nek kula mengamingu ngenten iki suwe-suwe kula vertigo. Salah siji mawon sing nesu mengke perkara kedadeane napa mangkrubut loro kula ora wedi. Lho, cangkeme. Salah siji iso ora? Salah siji iso ora iki ya? Mumet sirahku nek carane kaya ngene. Karepmu piye? Niki padha-padha ngayunake Dewi Asmarawati. Perkara diwenehke sapa? Niku ora usah dadak sampeyan nesu kali kula. Aku nesu karo kowe mergo kowe elek-elek Lesmana Mandrakumara. Nuwun sewu, kula ngemutaken Sinuhun Prabu Asmaradewa. Aja nganti dawah wonten juranging kasangsaran. Nek nganti putrane mriku diwengkut garwa dening Ndara Lesmana Mandrakumara, padha karo Sinuhun Prabu Asmaradewa nika mentala nyumurupi kasangsaraning atmajaning Ndara Asmaradewa inggih menika Dewi Asmarawati. Perkara kuwi mengko dudu perkaramu, niki perkarane Sinuhun Prabu Asmaradewa. Kowe karo aku nang kene iki padha-padha nglamar. Padha-padha nglamar. Kowe ora sang elek-elek karo penglamar liya. Nuwun sewu kula mboten elek-elek, ning kula ngaturke napa sing dumadi lan napa sejatine sing lakon. Tur napa sing kula kandhake niku mboten gawe-gawe, niku kenyataan, niku fakta. Lho, iya, ning rasa do ngomong kene kono-kono. Kula ngomongke niku mboten perkara kula ngelek-elek karo sampeyan, ning kula ngomong karo Dewa aja nganti Sinuhun Prabu Asmaradewa menika nuwun sewu nyatane Sinuhun Prabu Asmaradewa niku ora kenal karo Lesmana Mandrakumara. Ora ngerti wujude. Dadi kudu diterangke wujude kaya ngapa, watake kaya ngapa, aja nganti
Sinum Prabasmana demen kemenglung malingke putrine ning atmajane sengsara uripe niku nek cara kula mboten pas. Kok kian cangkem kowe sampean yo kian cangkem. Lho. Kowe ngonake Begawan Durna cangkem. Lah niki jenenge apa nek udah cangkem? Wong jenenge cangkem iku dadak kok sampean yo ngonekke kula kok. Lho kowe mek batur. Batur rak wujude. Ning tuwane tuwa Petruk. Nek arep sopan santun ora usah ngonekke cangkem wong tuwa. Sampeyan niku arep ketoke jenggote putih nek diitung umur karo Petruk tuwa Petruk karo sampeyan. Sampeyan lahir lagi wingi, Petruk berabad-abad urip teng alam donya. Ngunekke cangkeme sak penake dhewe. Apa dianggep aku ora wani ngunekke cangkemmu apa piye? Aming cangkem pendhita ya ngono kok. Diwedeni. Petruk sabar Petruk. Mangke riyen kula mboten marahi kok, niki sing marahi. Nek kula ken anteng kula ya anteng, kula ken nerem kula ya nerem, kula sabar kula ya sabar, kula ken ikhlas kula ya ikhlas. Nek Petruk dicamah Petruk dianggep wong kleru kula moh. Nyatane kowe kleru, kleruku nggo napa? Kowe iki ngelek-elek Lesmana, bola-bali dibolan-baleni kaya ngono kuwi rembuke. Saniki ngeten mawon. Niat sampean pripun? Niat sampean pripun? Lho, kowe nantang karo Begawan Durna. Lho, Petruk iki biyen ra wedi karo sampean. Dadi nek sampean nguna-unake Petruk kuwi sekalian mau tak tantang karepmu piye? Wis ngono wae. Macem-macem ora. Iki anggep kok malang krek iki. Wong tangan-tangane dhewe kok ora entuk. Apa kula malang krek nyilih tangan sampean kok? Ora nyilih tanganmu kok ora entuk ora. Rumangsane ora. Ha, sampean ngejakno wae. Kula Petruk ning kene kaya ngene padhangane wani, petengane apa meneh? Rupak wani, jembar wani. Oh, ora sawu. Kula tak takon karo sampean ngejak apa ora sawu. Kondhok bleguduk gembol semua lole semua rantian apa? Sampeyan arep jang apa? Yen ngono kowe nantang karo Begawan Durna. Upama kula nantang sampeyan ajeng pripun? Dudu kene, pamane wong netel kadhe dayan. Ayo, imbang ana kekuatan ing Begawan Durna. Kowe iso ngalahke Begawan Durna. Boyongan Asmarawati. Mboten tering pamane wong netel kae. Metu jopo aja kesuwen. Ayo, ayo. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya runanggana magawe glari rawang Durakarta Marmo, ya Petruk. Aku sing tekan papan kene. Wonten menapa kok kula dioyak karo Sata Kurawa? Petruk rasa dadak tedhing aling-aling. Kowe wani ngembari marang sedyaning bapa Pramban Durna sartaning Koko Prabu Baladewa. Wektu dina iki aku didhawuhi supaya nyingkirake kowe. Ane, kowe gelem bali apa ora? Kula purun wangsul nek kula entuk keterangan babagan Dewi Asmarawati putranipun Prabu Asmaradewa. Nek kula dereng entuk keterangan tentang Dewi Asmarawati, kula nyuwun pangapunten, kula kepeksa ora gelem bali. Kowe ora wedi karo Sata Kurawa. Mangke riyen, biyen ra wedi, saiki ra wedi. Petruk ora tau wedi karo Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng nyoba karo Ponakan Petruk, monggo kula ladosi. Ning nek mengke Petruk menang karo Kurawa, sampeyan ndok kewirangan aja ndalah karo Petruk. Ora minggat suwareping Kartomarma kendharap dening tanganku. Monggo den kula ladosi, hi merganing patimu. Panggawa tak ayoni Ndara Kartomarma.
Durma ganti Petruk mundula aja gawe geger tinimbane kowe dilanjap dening Kulawa kowe mundula Petruk aku ngeman karo kowe ngeman karo nyawamu nek lek gelem mundul cilaka cilik loro gedhe tekaning pati oh no wong salwangsul kula matur kalih Paman Sengguni nek mungsuh Petruk niku yen Kurawa dikon mungsuh Petruk niki ibarate kaya dene timun mungsuh duren Kurawa nadyan kathah namung duren dipun glundhungi mesti mboten kanten-kantenan kawontenanipun kalah kawon kula nyemanggaken kula mboten saged menang kaliyan Petruk seprika-sepriki kula menika gumun kadang nata kok kalah karo Panakawan karo wujude batur. Kula semanggaken men satama ya kalah nggih pangestunipun kawon. Nak pendhita ampuh ming mungsuh Petruk kok nganti kalah nek cara aku isin. Kula semanggaken anggipun badhe mestani nyatanipun kula kawon nyatanipun kula kalah. Dipun menapak-menapakno kalah ya kalah alasan malah dipaido ati kula malah lara. Piye Dur? Lemuk. Remuk wis. Lekane ngelekke kalih Petruk kowe mundula, mumpung kowe durung dilanjap dening Kulawa. Kowe mengijen tanpa loang. Nek nganti kowe engko mungsuh Kulawa kowe kalah, Petruk ndupak cangkem kula man. Mak bles. Bles ki ketusuk apa ngantem? Bles. Bres to. Maksud kula bres ning la iso omong bres dadi bles. Wong kena iso omong bres kok. Wajal para ganteng gejluke lemah klekalke karo Petruk mumbul dada kula didak kali Petruk. La iso ambegan man kula. Nek mboten kula mesti semaput sumpah pun. Lah terus piye? Pun kula nyemanggaken kalah wis. Lemuk pokoke awake man. Weladar. Kurawa sapa sing arep maju ning pabaratan? Lho, sinuwun Prabu Baladewa kok malah ditata-tata kaya dikapak. Kurawa sapa sing arep maju? Watak. Citraksi. Keman. Arep mungsuh kura Petruk apa? Petruk kantong bolong. Negara sanus niki ndi Man? Sila bentar. Sila bentar. Ngayonake karo Asmara Semaya. Asmarawati bareng mati tak wujuti. Maju ning kula mung gandhan letan kula. Petruk. Ngopo? Kowe bali ora? Kula bali ken apa? Kowe rasa ngayonake Asmarawati. Asmarawati arep dipek karo Lesmana Mandrakumara. Mula kowe kalah. Terus nek kula ora gelem ngalah, kowe perang karo aku. Perang karo sampean? Ho. Pun mang pikir sampean ngomong ngoten niku. Udut anu wis. Saniki ngeten, dipikir sing tenanan. Dipikir piye? Sing mirsani suh akeh. Bener.
isih akeh. Mongko bar limbukan ora do kundur. Betul. Kok kowe kan dadak ngomongke penonton ki maksudmu? Penonton semanten iki wis do mbedhek kabeh. Nek Citraksi mungsuh Petruk niku mesti menang Petruk. Nek nganti menang sampeyan, penonton semanten iki bali kabeh. Penonton semanten iki bali kabeh gelo, atine gelo. Citraksi kok menang karo Petruk iki luwe-luwe mesti ngembet dalange edan, dalange pekok. Citraksi kok menang karo Petruk niku sebagian. Betul. Nek nganti Pak Ratno kagol, sesuk tahun ngarep ora ditanggap meneh. Mergo kagol Citraksi kok menang karo Petruk. Mboten napa-napa, sampean menang kali kula ora masalah. Ning tahun ngarep ora wayangan, sampeyan ning jero kotak nganti bosok. Ya, nggih. Mula sampean rasa mungsuh kali kula, dianggep bae menang kula, penonton puas, sing nanggap puas, sampean bali ora lara awake. Sesuk taun ngarep nek Pak Ratno kagungan rezeki nanggap meneh, Citraksi pentas meneh. Wah, betul. Nah, bener toh? Bener. Pancen aku ora mikir tekan semono. Pun saniki bali mawon, bangane kula kalah, penonton semanten iki do ado-ado lho niki to. Ado-ado niki mesake. Do getun atine Citraksi kok menang karo Petruk iki do bubar bali do karo gemremeng balange edan pokok. Ora ngerti wayang Citraksi kok menang karo Petruk do getun kabeh. Siji ora ditanggap meneh, loro kucem asmane sudah. Ora ana tanggapan sampeyan bosok neng kotak wiyaga do mrongos kabeh. Wah. Lha iya nek sampeyan mulih nyelametke wong pirang-pirang Petruk pripun? Iki lenggah. Nggih. Aku tak balik. Oh. Lah sida perang. Rak mbangane aku dadi wayang bosok. Ah. Luwung mundur kalah ning tetep kabudayan eksis. Ah nggih. Tetep ngrembaka. Nek nganti Citraksi menang karo Petruk mengko ndak do ora merti dusun. Bener. Mula aku tak bali wae ning tetep wayangan lancar. Jaluk maneh lho. Piye, Cit? Wayangan lancar. Piye? Wayangan lancar. Iki perkara perang karo Petruk kok dadi wayangan lancar iki piye? Ngeten, Man. Ngeten. Kula maju. Ketemu karo Petruk. Petruk kula tantang. Ha iya. Petruk, aku tekan kene arep ngelabrak kowe. Terus Petruk ngomong ngeten niku. Sapi. Sabar. Ndodoro Citraksi penonton ijik akeh. Iki do ngarep-arep perang. Ning nek sampean kok menang karo Petruk, Pak motor ngebit mlaku lan sak piturute niki bali kabeh. Getun. Mergo Citraksi kok menang karo Petruk. Lho, gedene dadi perkara dianggep dalange ora ngerti lakon, dalange ora ngerti wayang. Citraksi kok menang karo Petruk. Nggih to, Man? Heeh. Mula mbangane gawe kagol wong akeh, gedhe-gedhene mengko sik nanggap kagol, sesuk taun ngarep rawayangan meneh. Kula karo sampean bobo-bobosok ning kotak. Ora dienggo wayangan. Krikiti tikus. Luwung kula bali ning kesenian wayang tetep eksis. Cocok ta? Gimana? Kok ora ana watu ya? Munggo ana watu tak kepruk ndasmu modar. Kowe wong Pangeran Pati Kadanata kok goblokmu. Loh, Man. Diditi penggalih. Mbangane kula ngamuk Petruk kalah, sesuk sepi nyenyet ora ono pertunjukan apa-apa. Nggih. Rasulan ngerti dusun do ora nanggap wayang. Napa sampean gelem nganggur? Iya ya. Sisi sinden gelungane do didol. Mergo ora ono wayang. Wiyaga
ikete do njamur kabeh do ming do dipepe turut ngarepan. Mergo wayang ora ono mergo kesalahan teknis Citraksi kok menang karo Petruk. Kesalahan sedikit membuat rusak semuanya. Nilang setitik susu sebelangga. Ngawur. Nek gawe ukara wis apenake dhewe. Nggih napa mboten? Nah iya. Wis ana mundur ana minggat tenan. Lho, ampun Suman, kula niku golek benere kok. Lah iya. Nggih napa mboten? Ha iya. Awulung kula kalah ning wayang sesuk tetep ngrembaka. Sesuk tau arep Pak Ratna wayangan meneh. Merti dusun tetep jalan. Rasulan tetep jalan. Wayangan tetep eksis. Cacat. Betara kok. Ra. Kukula nggawa rek. Ini mecangkemmu. Kula lara ati. Monggo dipringgake ben eksis. Dus tetep jalan. Kuwi bakale kepenanan. Lah iya wis ora omongan ro kowe wis. Mudara. Sengit tenan. Rumangsaku Kurawa 100 kok sik petuk 90. Ora ana sing waras babar blas. Dur nun. Perang oleh. Nggih. Mungsuhe sinten, Man? Mungsuhe Petruk Kanthong Bolong Dur. Wah, dalah. Petruk ketibal 17. Wong elek nyolok mripat ming batur kok mungsuhe Dursasana. Man sekecake kula tak wangsul. Lho. Dur. Mboten mawon, Mon. Wis tekan adoh wonge. Memungsuh Petruk kok gilane ra jamak-jamak. Nuwun sewu nggih anak Prabu Baladewa kados pundi lelampahan menika. Anusmaning jajaran Sukertaning Bawana. Wah, iblis lanat Petruk. Wong elek nyolong mripat. Kowe derajat mung batur wani ngas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ning Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nang kono. Ngandel ora. Sing maju rak dudu Begawan Durna ning Durna ngendelke Sinuwun Mandura. Wah, bengok-bengok saka kadohan. Petruk Kanthong Bolong ora gelem minggat. Iki nata Mandura Prabu Baladewa tandangana. Dianggep Petruk ming wedi digetak kaya ngono. Petruk kulino disenggara macan. Petruk kulino digetak-getak wong ning dalan nek digetak nata Mandura nek liyane dawa dinae Petruk. Ayo, iki anake Semar. Prabu Petruk Kanthong Bolong regalane. Panusmaning jajaran Sukertaning Bawana iblis. Wah, kowe batur nek kok kemewat ucapmu kok. Kowe ngerti ora? Iki sapa? Iki sapa Petruk? Lho iki pita karo jenenge dhewe kok lali iki. Iki lah sampean niku sinten? Sampean Sinuwun Prabu Baladewa, gene ngerti? Nggih, kula ngertos. Kersane pripun? Kowe bali. Kula diutus pepundhen Pandhawa lho, Ndara. Ning nganti kula mboten entuk gawe saura-urane cilik entuk kabar. Pripun kabare Dewi Asmarawati? Pikantuk kula boyong wonten negari Ngamarta menapa mboten niku kabar sing gumathok kula aturke pepundhen kula para Pandhawa. Nek kula entuk kabar kula purun wangsul ning gandeng sing dawuh sampeyan. Sampeyan ora ndek wenang nundung karo Petruk wong kula niku teng negara Sela Bentar. Sing duwe wenang niku Prabu Asmaradewa. Nadyan kathah-kathah panggenipun Sinuwun Prabu Mandura mboten ajeng kula agem ning nek seklimah ngendikanipun Sinuwun Prabu Asmaradewa. Badhe kula candhi nggo jiman. Lho, yen kono kowe wani karo Baladewa. Petruk tutuk waktu siramu muntar kowe. Kowe niroke Baladewa. Sampeyan niku senengane wis nesu sikik kok. Ora gelem ngrembug kanggo cara bedamen dirembug sarana musyawarah. Ngerti-ngerti anggere ana apa-apa masalah kuwi. Ayo Prabu Baladewa. Iki nata Mandura Prabu Baladewa. Iki Prabu Waning Pinto. Wasi jolo-jolo, jajan ora bayar, utang ora nyaur.
sepurmu. Kowe pokoke sae bali. Kowe bali. Nek kula mboten bali, kowe wani karo. Nuwun sewu, kula tetep mboten ajeng wangsul. Mbahane kula bali didukani karo punden Pandhawa, luwung teng mriku kula modar kula wujuti. Lho. Wani terang karo Baladewa. Lah nyuwun pangapunten lho Den sagedhakan iki kula kepeksa wani. Ora minggat karo wani Baladewa. Kuat nadai Kyai Nenggala aku meguru selawe taun karo kowe Petro. Sabar, sabar. Nalendra Marwa sing sang Manggakurta kota kaping irika sang Pinarwasa irika sang Pinarwasa kula aturi sabar. Sinuwun Prabu Mandura kula aturi sabar. Sinuwun. Sampun ngantos dipun alang-alangi. Petruk saya ngias marang ingkang putra Panata Mandura Prabu Baladewa. Petruk saya ngece kaliyan kula. Petruk badhe kula tegeli. Menawi ngantos kateman mekaten ingkang getun panjenengan piyambak. Jernyatanipun panjenengan menika tasih sederekipun para Pandhawa, tasih pepundhenipun para Pandhawa menawi ngantos panjenenganipun sinuwun Prabu Mandura menika nyikara dhateng Petruk menika mangke saged kula wastani keriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Mila perkawis menika kedatipun rembag kula ingkang badhe dados rana supados sak mangke boten wonten ingkang kula anggep banci ndemban siladan. Sedaya badhe kula sami, panjenengan ugi dayuh kula, Petruk ugi dayuh kula. Lah sabaripun sinuwun Asmara Dewa kados pundi? Nalika semanten kula merpeki dhateng anak kula. Inggih menipun Asmarawati. Sareng anak kula dangu sinten ingkang badhe jatuh minangka dados jatuh kramanipun piyambakipun menika mak mboten milih-milih dhateng calon guru lakinipun. Namung wonten reruba pepanggil syarat pinanganten putri. Lho, syaratipun menapa? Syaratipun menapa sinuwun? Waton temanten kakung saged batang cangkriman ingkang dipun aturaken anak kula pun Asmarawati menika badhe dipun ladosi wonten ing Madyapada prapteng delahan sinuwun Mandura. Sri Baladewa Narpati Twenareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Diabanon Cinawi. Jagat paisane Bathara Wayakara jagat. Waduh. Dioji semban kula. Sinuwun Prabu Asmaradewa. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika saged nengahi perkawis menika. Malah samangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ngastina angombyong sowanipun pinanganten kakung. Supados saged ambatang cangrimanipun ingkang putra-putri inggih menika Dewi Asmarawati menika langkung prayogi sinuwun. Sinten ingkang saged kundur sarta ngombyong sowanipun pinanganten kakung menika sak mangke badhe tinampi pasuwitanipun saha anak kula badhe ngladosi dhateng piyantun kakung menika kula wau sinuwun. Kula nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos. Sembah kula katur Santawa Begawan Duna. Nggih, mangke badhe kula aturaken kula nyuwun pamit sinuwun. Inggih, sinuwun mugi-mugi lebda ing karya. Sira bali marang Praja Ngamarta, sapa ingkang tinuding dening para Pandhawa? Bakal mengku garwa anakku Asmarawati tumuli aturana tindak mrene lan batang cangkrimane anakku wadon. Oh inggih, iya ngono Petruk. Oh inggih, nggih matur sembah nuwun. Nah ingatan kula badhe wangsul dalanan pesan babakan ingkang putra-putri Dewi Asmarawati. Iya, Petruk aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati Panakawan. Muga-muga ora ana alangan nggonmu bali marang Praja Ngamarta lan bisa tatas titis sarta teteh nggonmu ngaturake apa kang dumadening negara ing Sira Bentar. Nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati Panakawan Petruk aja kaya bocah cilik.
jagat dewa Bathara ya bandaku ya donyaku ya bondo bandaku dhewe ya donya donyaku dhewe nang brul mbek miyong tergelung semu wong wadon wong ayu wong manis waladal ora ana wong wadon iki keduka ngrubuhake bebeteng jiwa kanalindranku kejaba mung sira Yayi Asmarawati banget nggonmu bondo marang penggalihku wekasan nglumpruk tanpa daya kapandhuk rasa tresna ingkang bobote tanpa beda kaya wong nyangga bumi nganti bingung nggonku napakake marang kahananku nggonku napakake kelawan jejerku minangka Nalindra ing Pulung Kedah Kencana Prabu Gendra Swaropati ingkang bakal mengku garwa kelawan sira wong ayu sira denok doblong tampanana katresnanku tampanana rasa sih tresnaning pun Kakang Yayi Lung ketok iki kok sinuwun Prabu Gendra Swaropati iki kok miturut pengendikane kaya wong gandrung sajake iya kaya mau nyebut jeneng wong wadon sapa Asmarawati kowe ngerti kuwi sapa blas ora ngerti ra wong endi kaya ngapa wujude anake sapa mbok kowe munjuk atur ngelingke karo gustine nuwun sewu sinuwun sampun enten kula badhe wantun cumarena munggel pangandika panjenengan nanging kula nuwun sewu ingkang wonten ing parepatan ageng menika mboten wonten wanita ingkang namipun Asmarawati namung menika ingkang abdi toga kali bilung Rekyana Patih ingkang sowan ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata nanging sabab menapa dene paduka paring dawuh mekaten wah ora nyono lah kok tembungmu manis manuhara jumbo karo wujudanmu kowe wanita ingkang sresti ing warna mula barang kowe munjuk atur kersanipun Kakang biya waduh lega penggalihipun Kakang bembane kaya wong ketaman pepeteng kepapak obor sewu biar padang trawangan atiku wah Cahayu mumpung dina samengko ora ana nayaka punggawa Pulung Kedah Kencana iki padha swanana ing negara ayo ndak kanthi manjing pagulingan laden ana pun Kakang ora usah dadak duwe rasa tida-tida kang dadi atimu kowe njaluk apa watun ora nyuwun tumurune rembulan mesti bakal tak pinanggani apa kowe njaluk nganggo nyamping mas ginepeng njaluk nganggo suweng ingkang gedene sakurungan jago matura marang Prabu Gendra Swaropati watun kowe gelem winengku garwa dening Prabu Gendra Swaropati panjalukmu mesti bakal tak pinanggani waduh piye Lung ae sembuh nek kaya ngene iki sanger wong lanang ki anggere gandrung karo wong wedok nyawang kancane kaya dene wong wedok sing digandrungi ayo wis kuwi gandrung yang stadium akut waduh stadium Mandala Kerija nendang gundulmu kuwi kok ora emosi tolong kowe iki tegese kuwi wis gandrung sing kepolen ngono lho tegese ngono kimcil kepolen ah iya bener
Ngono. Gandrunge wis ora iso dielekke, gandrunge wis ora iso dindake. Mbok kowe nyedak, Gok, nyedak. Nuwun sewu. Panjenengan nek kaya ngoten niku mengke boten sae kedadosanipun. Sinuwun, menika kula ngabdi pun togok. Sinuwun. Sinuwun Gendro Suwarawati menika ingkang ngabdi pun togok sinuwun. Sampun ngantos panjenengan gadhahi sloga ingkang kados mekaten diwuji. Diwaji kula aturi emut menika ingkang abdipun togok menika ingkang abdipun bilo. Mriki menika mboten wonten Dewi Asmarawati sajaipun diwaji nandhang gandrung. Ingkang semunipun sampun nuwun sewu mboten saged dipun emutaken. Ning tetep kula aturi emut sinuwun. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu Nggara. Iya, togok wonten dawuh. Wis suwe nggonku lungguh ning dampar. Pun kawit wau jam 8 enjing ngantos sakmenika jam 11. Apa aku wis paring dawuh? Mboten paring dawuh ning ngendika kathah-kathah. Aku ngendika apa? Panjenengan ketingalipun gandrung kaliyan setunggiling wanita. Naminipun Dewi Asmarawati. Malah ingkang abdipun togok sampun kinten kula menika wujudipun pawestri ingkang namipun Asmarawati. Kula dipun kanthi manjing pagulingan. Wah, bangsat. Tenang apa ora ngelekke marang aku, napa ora ngelekke karo aku? Sampun wungsal wangsul kula ngemutaken. Pun bola-bali ning panjenengan menika nuwun sewu, peningalipun kados dene kosong wonten lho. Ngalamun ning kok ngendika lho, lah menika ingkang bebayani wonten mriki menika ngalamun kok omong. Ya ta, Kak? Heeh. Mangka sing diomongke bab wong wedok tegesipun nuwun sapunten menawi panjenengan menika nedeng nandhang gandrung. Togok wonten dawuh. Mati aku kok. Lah pripun? Aku ngimpi ketemu wong wadon. Jenenge Asmarawati, ndak wengku garwa dheweke ora suwala, ora selak manut dadi garwa aku. Nggih. Durung nganti lakon aku dawuh karo Asmarawati gregah, aku tungu tutangi saka Nendra. Nggih. Salajengipun wiwit dina aku ngimpi tekan saiki wis ana Sabtu ari kelungguhan iki. Nggonku ngimpi wancine anggara kasih. Lah kok dadi aku ora iso ngalekke marang Asmarawati, suwe ning suwe gumana musik ana ing paningalku. Ngleda bebeda marang pikiranku, bebeda karo paningalku, ngosak asik karo batinku kok. Terus mula niatku ora bakal kendho. Kok wonten dawuh, kowe batur ingkang wis warep mangan gempalaning jagat legiasi ning kahanan, kowe kebak pengalaman. Nggih. Kowe ngerti negara Sela bentar. Nadyan dereng mangertos watun wonten namine mesti wonten wujude. Kok wonten dawuh. Aku derekno, aja ana prajurit ing melu. Monggo mundhak ngabar-abari apa sing tak gayu. Nggih. Manjing kampungku tudono papan dening Sela bentar. Parengipun Asmarawati arep tak jaluk. Menawi boten dipun parengaken arep tak colong. Nuwun sewu menika pakarti nista. Nista manggih utama. Liripun panjenengan paring dawuh nista manggih utama. Nistaku aku nyalong wong wedok nanging nyalong wong wedok ora tak sengsarake. Tak tibake ning kasur babut ing kebak kamukten derajat lan pangkat. Oh nggih. Nek kersa panjenengan kados mekaten kula kantun derek milung aja kari mampan ning kampungku. Ngambah nderek kantor Gok. Swawi sinuwun kula dherekaken. Yo,